banget. Oh iya Pak, ini wayahe ya. Wayahe. Wayahe iki wayahe, wes wayahe. Oke. Tak ding ding. Ding ding tak ding ding. Tang ding ding tak ding ding. Kena anu, kena obat iki. Wong iki kangge napa niku? Kangge headset. Asik. Sampai berada lo semongko. Yes. Tarik sis semongko. Aduh. Jangan jadi pen. Hei, doa naik.